KTP saya kan anu belum nikah. Lah iya. Lah iya berarti urung. Mek kawin wis. Maksudnya kan maksudnya anu lho belum kawin. Nah, ngono lho. Maksudnya kan nikah statusnya nikah dan non nikah ya toh. Aku masa lelap. Saya harap do ndak cetong to teman sampean. Maksudnya belum nikah karo sudah nikah. Jelas kebleset. Ya, ben. Kleru. Omongku kleru. Keliru. Lah yo. Keliru. Keliru jenenge wong nyambut gawe. Omongan ada. Barak-barak. Omongan. Piye Mas Do? Aja sekali-kali ngomong kawin yo. Ngono. Ora entuk Mas ya, saru ya. Kawin ki urung enek adat istiadat sampean wis melakukan. Ho ho hi he. Wah. Pit. Sik ya no nganti limbuke pedot dijemono limbuke dit ya kanggo ngendoni swasana kang kenceng regenge kahanan ben gayeng yo adik-adik rada anu semingkir sik
Nah, ngono ah. Sinden-sinden ben ngerol dhisik kanggo muka dimah. Ana ing season limbukan. Lah iya. Lagune ninggal katresnan. Lah iya. Ah. Paturi jumeneng kabeh Dek Petersia, Mbak Enggar, Dek Sinta, Mbak Pesek. Ya. Karepen kanggo ngregangake kahanan ing Srampang Mojo. Lah iya. Monggo, dadekke ninggal katresnan, ninggal katresnan, dadekke. Ya, yuk. Thank you.
alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nok piye? Leren sakwetara ya nok ngono ya mah. Mergo yen ngongso kuwi dadine ora apik, dadine ora becik ngono. Heeh, wis ya. Dikendoni dhisik rasane. Heeh, ya. Anakku limbuk sing ayu dhewe piye yung piye nimbali marang aku. Angka sepisan ora lali ngunjukake puja kang sarta puji syukur kang jero ya nok ngono mak. Heeh, bae. Kunjuk marang Gusti kang murbeng jagat, Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Oh, ngono wae. Iya. Apa sababe kok biyung matur ngono? Sababe awake dhewe isih pinaringan. Ya kuwi kenikmataning pangeran kang jagat tanpa timbang wujute, wujute kesehatan. Oh, ngono. Oh iya. Becik kesehatan lahir uga becik kesehatan batin, mokal nok mokal. Tanpa nikmating pangeran, heeh. Aku lan kowe ya bisa kumpul ana ing kene seneng-seneng bareng, melekan bareng ana papan kene. Oh ngono ya, Mak. Heeh, ayo. Iya, heeh. Iki kajate apa? Acarane apa? Ah, iki ngene nok. Sakjane inti sari acarane iki wis ginelar suwe, ngono ah. Udakara 2 taun utawa nek ora kleru 3 taun kepungkur. Ayo. Ning lagi gelar di ropian-ropian gelar hiburan, heeh. Gelar kelir gantung gong. Oh iya. Nyenengake marang para warga masyarakat lagi kasembadan bengi iki. Oh ngono. Heeh, ayo. Dadi iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu wis lumaku. Oh ngono. Heeh, ayo. Ora ning ngono. Piye, Nduk? Aku bakal takon karo biyung, takon babakan apa? Iki jane larah-larahi kepiye, sejarahe kok kepiye? Kok aku kang sarta biyung bisa sowan marak mangarsa mapan ana ing ngene. Ngene ya nok, piye? Pada intinya, ayo. Awake dhewe sowan sak kanca ana ing Bapak Sumarwah kang sarta Ibu Sumat Suyati. Lah iya. Ana ing Serampang Mojo, Serampang Mojo Nampu. Heeh. Iki kajate ora ana liya ya kuwi ngestreni ya kuwi ikut mengapresiasi ndongake nirakati ya. Anggone Mas Anjar, oh ya Kang Mas awake dhewe. Ah, putrane Bapak Sumarwah Kang Sarto Ibu Suyati anggone Palakrama. Oh ngono. Ah. Palakrama. Ah. Pikantuk sapa? Pikantuk Mbak Yuni awake dhewe ya kuwi Mbak Dwi Puji Lestari. Oh, Mbak Dwi Puji Lestari. Ah, iya. Ya kuwi saka putri Bapak Mardimin almarhum. Ayo. Kang Sarto Ibu Lasmi. Oh ngono mah. Dadi gelar-gelir gantung gong wayangan ana ing kene kanthi kanthi acara pernikahane Mas Anjar kang wis kepara suwe kae ning lagi diadani iki. Ah. Nek nembusi yen ora kleru taun 2019 2020. Lah iya, heeh. Ning merga pada saat itu, heeh. Keterak ya kuwi adanya pandemi COVID-19 corona, heeh. Acarane ditunda utawa diundur. Oh, ngono. Iya. Saiki bisa kaleksanan, alhamdulillah. Lah iya. Mula ora ana eleke, ora ana rugine awake dhewe ngaturke panuwun. Ah, tenan kok, Nok. Ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak marang pepundene awake dhewe, Bapak Sumarwah Ibu Suyati, Mas Anjar uga aku ngaturke panuwun. Heeh.
dene aku sak rombongan wis pinercaya marak sowan ana ing kene. Lah iya. Ana ing Serampang Mojo. Ah. Pinercayan ketiban sampur paring nelipur marang para warga masyarakat Donoroso, marang para warga masyarakat sekitar kang mapan ana ing Serampang Mojo kene. Ngono. Ah, lah iya. Iya iya mak iya. Ah. Mula didongake, didongake nok. Didongake pinanganten kekali masku Mas Anjar. Ayo. Kang Sarto Mbak Dwi Puji Lestari, heeh. Anggone mbangun Bale Wisma dadi yo keluarga sing atut runtut ora runtungan. Ayo. Pindha mimilan mintuna, heeh. Satemah dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah dapat mewujudkan baiti janati rumahku adalah surgaku. Amin. Satemah bisa dadi keluarga sing rukun. Satemah ing tembe mburine bisa pinaringan golek kencana kang bisa tata jalma ya kuwi wujuding putra. Oh ngono ya mak. Didongake muga-muga enggal entuk momongan. Amin. Sak rampunge sak pundate awake dhewe sowan ana ing kene sak kanca ngalap berkahe para warga masyarakat Serampang Mojo. Muga-muga pinaringan momongan utawa putra, ayo sing soleh utawa solekah. Heeh. Lah iya, heeh. Luar biasa, heeh. Ewadene mau sore sadurunge acara wayangan. Lah iya. Senadyan mau sore aku munggah panggung isih klenengan. Mau isih udan ning alhamdulillah pinaringan tingkas pinaringan terang. Amin ya rabbal alamin. Pancen yo sing disuwun kuwi wong yo tontonan ki wajibe ditonton. Senadyan to udan kuwi lambange rejeki ning awake dhewe menghargai. Heeh nek nyiapke kan yo wis ubo rampene kan yo wis dhewe kan yo merasakan bot repote panitia sing do nyepake Pak Marwah, Ibu Suyati, Mas Anjar. Lah yo. Dadi nek acarane terang iki piyayine yo marem. Lah iso. Heeh, iso mak. Heeh. Ora apa-apa, ora apa-apa. Lah yo. Mau sore wis kupat luar. Heeh. Tegese nadare ya kuwi pernikahan wis dibayar tuntas. Lah yo. Wisah. Oh ngono. Iso. Dadi wis nadare wis sah anggone wayangan disekseni karo para warga masyarakat tangga teparo kang mapan ana ing Serampang Mojo mau kupat luar kang dadi wujute. Heeh, alhamdulillah. Iki ngiras-ngirus ngluru-ngluru gawe dasare apa patone apa. Ayo nono. Awake dhewe kae rikala semana mbuh taun pira aku ya lali lipya. Heeh. Awake dhewe yo tau sowan marak mangarsa ana ing wilayah Serampang Mojo dan sekitarnya. Lah yo nalikane awake dhewe yen ora kliru isih SMA, biyen isih SMA. Nganti saiki awake dhewe kuliah meh lulus, lagi isih diparingi awit saka ridaning Gusti, isih diparingi kelodangan wektu karo Gusti Allah nyambung tali silaturahmi, nyambung paseduluran karo para warga masyarakat kang mampan ana ing Serampang Mojo, khususon keluarga besar Bapak Sumarwah Kang Sarto Ibu Suyati. Ngono. Iya, heeh. Luar biasa. Jare Kanjeng Nabi sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, ngraketake rasa paseduluran bakal dijembarke rezekine, bakal didawake umure. Allahumma amin. Wah, luar biasa. Bangun Bale Wisma. Jenenge wong ki yen wis rabi. Lah iya, kuwi kudu kuat, kudu bakoh njaba jerone. Wah, ngono. Dadi nek rung siap secara materi dan siap secara mental aja wani rabi. Lah iya. Ngono, iya, apa ana resepe? Piye? Apa ana resepe wong ben bangun Bali Wisma utawa bangun keluarga iki atine tansah ayem? Ana.
piye? Lho, pada dasarnya menungsa urip ana ing alam donya iki, kok pengen atine ayem, kok pengen atine tentrem, kuwi telu resepe. Resepe telu. Ha? Sing angka pisan, ndonga tansah nyedhak karo Gusti Allah. Oh ngono, resepe ben ayem atine. Ha? Angka loro, nyambut gawe sing tumemen, nyambut gawe sing tumemen. Ha? Angka telu sing terakhir, wong kepengin ayem tentrem uripe. Angka pisan ya kuwi mau nyedhak karo sing gawe urip, angka loro nyambut gawe sing tumemen. Lah angka telu ya kuwi nyekel duit. Nah kuwi. Oh ngono, heeh, kuwi nek atine ayem kuwi. Oh iya. Lah kowe ora sano kabeh nek nyekel dhuwit ya atine ayem. Lah iya. Mergo nyambut gawene tumemen. Oh ngono. Ah iya. Heeh. Iya ya Mak ya. Luar biasa. Wis sore amake dhewe mau sowan sak kanca ning kene. Iya, wis disubya-subya. Ah. Suguhan ya banyu mili. Lah iya. Ah. Matur nuwun apresiasinipun Bapak Sumarlah Kang Sarto, Ibu Suyati, Mas Anjar, Mbak Dwi Puji Lestari Kang. Sampun nimbali kula sak kanca. Lah iya, heeh. Hmm. Penonton ya luar biasa, luar biasa. Heeh. Biyung dongakne apa sak liyane dalam hal pernikahane Mas Anjar kelawan Mbak Dwi Puji Lestari ndongake apa marang keluarga besar Bapak Sumarwah Kang Sarto, Ibu Suyati, Sokibul Hajat Kang mapanono ing dusun Serampang Mojo kene. Muga-muga sak pungkurku ana ing kene keluarga besar Bapak Sumarwah, Ibu Suyati tansah pinaringan ayem tentrem panjang umur. Amin. Berkah Kang Sinandang. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Amin amin ya robbal alamin. Eh. Iya, eh grimingane Mbah Tarkun pelok. Ha iya. Jebul kae sing tak anti-anti wus bakon mrene. Balungan kenceleng seru ya yuk. Yen pin muso
geget hati esami merati jene kewajibane wong tuwa marang anak iki yen menurut agama iki ana telu sing angka sepisan ya kuwi paring asma sing becik paring jeneng sing apik marang anak kuwi kewajibane wong tuwa marang anak sing angka sepisan maringi asma sing apik mergo asma kinarya japa nama kuwi adalah sebuah doa harapane wong tuwa marang anak sing nerusake darmane wong tuwa besok ngono angka loro sak rampunge ya kuwi paring jeneng sing apik kewajibane wong tuwa manut agama sing pungkasan ya kuwi kewajibane wong tuwa ya kuwi nyekolahke utawa minterke sak dhuwur-dhuwure ngono kaya sekolah munggahe SD SMP SMA kuliah iki uga kewajibane wong tuwa marang anak angka telu ya kuwi miwaha ngrabekke anak yen wis telu-telune ngatunggal kuwi dilaksanakan disembadani kuwi kewajibane wong tuwa wis pundhat kewajibane utawa darmane wong tuwa wis rampung ngono dadi kewajibane Bapak Sumarwah Kang Sarto Ibu Suyati tumrap putrane wis rampung Mas Dwi Andjar Susanto kok wani nikah bangun bali wisma ngono tegese wis wani mandireng pribadi ngono ya pagelaran malam hari ini juga di live streaming disiarkan langsung lumantar ya kuwi Asta Brata Media channel awake dhewe Kang Sarto channel YouTube Radio Jos ngono iso mak iya luar biasa acarane nikahan mulo lakone request saka Bapak Marwah Kang Sarto Ibu Suyati sesuai dengan bingkaian acara pada malam hari ini yaitu Wisanggeni Rabi utawa Wisanggeni Kromo ngono dipepuji muga-muga Mas Bi Andjar Susanto bisa nulat lekase Bambang Wisanggeni umpama cara wayang iki awake dhewe sowan mapan ana ing Serampang Mojo Nampu ora ijen kepara ana pemeriyae sing siap menghibur pada pagelaran malam hari ini sapa ora ana liya ya kuwi kadange awake dhewe ngono Kang Mijil saka Bojonegoro dan sekitarnya Mas Komet dan Mas Dodok siap menghibur para warga masyarakat iki WA aku Mas Dodok naik minta perahu layar ditumpake praon karo ben cepet munggah yang panggung ayo irama seger yo perahu layar monggo Mas Komet Mas Dodok kula aturi minggah wonten ing sasana budaya ya yuk perahu layar ya Jangan saya kisah gembira, balik habirah.
sekali lagi Mas Aryo. Ayo gane pete bali bae. Dene seso esu tumandang kodawe. Ae. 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 Alhamdulillah. Eh. Wilujeng dalu Mas Komet, Mas Dodo. Wilujeng dalu Mak Cange, Mbak Limbo. Nggih. Mas Akbar nggih. Nggih, masyaallah Mas Akbar nembe sepindah panggil jenengan kok rasane kok pun dangu tepang jenengan. Ngoten nggih. Nggih, wajah jenengan lho mirip banget kali wajah kula ya Allah. Yo. Mirip apane? Kebagusane padha lho Mas. Lah wong irungmu lemblesek kok sok. Blesek piye iki kuwi yo biyen tau mancung kok blesek piye. Mas Akbar nggih. Luar biasa. Injih nembes pindah niki panggih. Alhamdulillah. Pripun jenengan pawartosipun? Pangestunipun tansah ginanjar kesehatan Mas Dodo. Alhamdulillah seneng sangat panggih panjenengan. Okay. Niki teng desa pundi? Wonten dusun Serampang Mojo Desa Nampu. Luar biasa. Okay. Dusun Serampang Mojo Desa Nampu, Nampu. Istimewa. Senajan wau sonten grimis, okay. Penonton boten beranjak dari tempat duduknya. Okay. Tetep setia tuhu teng mriki. Okay. Nah, luar biasa. Lagi teko deke wis di apa jenenge papak karo udan grimis iki nandhakaken berkah barokah berkah rezeki. Inggih, jenengan pripun keluarga lak nggih sehat to nggih? Alhamdulillah tansah sehat sedaya Mas Dodo. Wau dugi mriki jam pinten? Udakara jam 7:30 kula. 7:30 sami kula jam 9. Oh, alhamdulillah. Saged dugi mriki niku lho kula seneng sangat. Seneng nggih. Apa nenten wayangan ringgitan dalange jenengan? Wah, jantenan. Jenengan ini teng daerah Bojonegoro sampun kuncara, sampun tenar teng kok napa nggih ta Mas kowe nyapot to jual jawil kok aku meteng piye eh dalange lho omong ana nak kowe karo aku ngono lho to lah kowe karepmu piye ya mate kowe omong sedilu engko terus ganti aku lah kok jual jawil wong lho gak sopan to Mas ngono kuwi yo permisi jawil entrocos saya yo nyuwun sewu to piye kan yo penak ngono lho kowe gak karo aku ki ning kene nggawa sporter sapa lho iki sasili halo lho iki lho sing gedhi plek aku to kaya kowe to ala nek guyu apik kene nek gajeng nggih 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 apik aku seneng lah sing mau karepno piye ya gantian ya gantian ndang ngomong ngono gantian ngono Mas anu Raden Raden sapa usah kok Raden barang lho Mas Akbar pripun pawartosipun rak nggih sae to nggih Mas Mas e tak sibuk sibuk piye wong penake omongan kok iso sibuk piye to Mas Akbar nggih alhamdulillah Mas niki rejo sangat teng mriki nggih alhamdulillah derek seneng napa mule niki adicarane napa pernikahan luar biasa luar biasa dalu punika teng Serampang Mojokerto kok iso Mojokerto iki lho piye Serampang Putih niki Mas anu niki Mas Mas e Mas e piye ta iki
niki tenggene Serampang Mojo dalemipun Bapak Sumarwah saha Bu Suyati nggih menika temanten kekalih Mas Anjar kalih Mbak Puji nggih Mas nggih mugi-mugi dados ingkang baku dene donga mugi-mugi temanten kekalih pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah nggih Mas nggih Mas Dodok wau sampun maem nggih alhamdulillah sampun menika pasugatane luar biasa Banyumili sekule wah wonten mini wonten iwak-iwak pitik dicokot semubrul dhewe enak napa meleh kopine niku istimewa istimewa kopi badhe kula wah klegek ngoten wih paite ra aku gabar-gabar maneh jero tapi ra apa-apa kleruku Pak anu Mas nggih kula mari di kula pesen to pahit napa manis kula ngomong pahit ngono lah akhire ra dikai gula nggih ya gabar-gabar tapi ra masalah sementing temen iki kan seneng to seneng seneng ya. Derek ringgitan jenengan nyambung tali silaturahmi warga masyarakat Serampang leres kathah dulur niku insyaallah kathah rezeki nggih saliman Mas ndawakno umure awake dhewe amin napa oleh pun iki nyapa to kok cuma nyapa to Mas anu apa nanggap elektron Mas nesu nek iki nesu kowe ora nesu piye omongan mbek kono penak era kaprah mbek aku kok iso lha sing mbok karepno piye kowe iki aja Mas nyun sewu lho Mas kula iki tepi-tepi saking Bojonegoro mbok gantos mbok gantosan lha piye karepe piye karepmu piye wis mate nek kula omongi paling gak njenengan nggih ngegongi lah ngoten e omongan mbek kowe iki angil tenan kok angil piye to kok iso maksudnya digongi sing penak ngono. Nggih no. Ya ya. Digongi nggih Mas Dodok nggih. Niki ra wujud kabule mantenan. Nggih. Nderek dedonga kalian Mas Nganten, Mbak Nganten mugi gong. Mugi-mugi dados keluarga ingkang gong. Gong. Sakinah mawaddah warahmah. Gong. Enggal enggal dipun paringi gong. Engkang dalu menika sampun gong. Telek telek lah kok nesu ku lho kowe iki munggah pisan rene kok nesu nyapa to delok to nek nesu api lho kowe mripatmu klumpuk kaya nyuluh kodhok lho kowe delok to senter ya lah karepmu piye kok wangel to kowe iki mesti wong telu iki kaya wis akrab dadi saur manuk ngono lho dah oh iya iya lek ngono paham goblok lah aku kan gak mau kasih tahu makanya gua gak paham cangkeme kowe tegalan bahasa Indonesia tegalam kok ngejiki kowe iki kok ya ya nggih paling tidak kan ikut berdoa malam hari berukok mudah-mudahan ku gerukok penganten diberikan keluarga bahagia ku gerukok cepat diberikan ku gerukok sehingga dapat menjadi ku gerukok kok menjadi kok tadi piye to piye to sampean ngomong ambek Mas Dalang piye omong piye aku tak mlebu ne isi nang lho ngene iki lho wong kok nesu mbok ya eling dawuh para pini sepuh para yayi innallaha ma'as sabirin artinya bersatu kita teguh bercerai kita runtuh hei suam berbeledek lho kok dalil cakak apa dalil cekao sih Mas sapa wong kang sabar ki bakal dikasih karo Gusti Allah sing maha kuasa aja gampang nesu-nesu haa gue mau ndak cepet tuh samuri gitu samuri sopok Samsudin samuri aku mau kan piye saiki wes tak mau orang ngomong piye-piye ngomong dhewe kan aku raku domong ora omong tenan kowe? Gak. Anu Pak anu sing gadah damel? Oh, Pak Marwah to. Pak Marwah nyuwun sewu, dagelan sing nyambut damel namung setunggal. Yeah. Sing setunggale bisu. Mangke mboten sah dibetani napa-napa. Lah tapi wis teko kene paling gak ya 250 to. Ya ora. Lah kowe pengen njaluk 250 ya mergawe dhisik, obah dhisik, kembah sik. Obah ke omong ke nyatane ya ora mbok sauri yo. Ya tak sauri. Wis kene, Tang. Angel nyurteni cah iki. Angel. Bocah angger lahir jemah kliwon yo ngene iki. Nggih, rumaos kula kok angel lho. Ladenane iki rumang sapa selalu menuntut sing tinggi ngono lho. Nggih. Heeh. Awak dhewe sopan ditimbali ning kene iki dunyo wis seneng ya, Mas. Nggih, leres Mas Akbar jenengan ngentikane. Aku seneng iso petuk sampean. Sami. Sampean yo seneng petuk aku. Leres napa melih teng dene Bapak Marwah. Nggih. Niki wujude pas seduluran. Nggih. Golek dulur sing akeh insyaallah jembarno rezekine. Nggih. Ngoten lho, nggih Mas Akbar nggih. Warga masyarakat mriki luar biasa antusias apresiasi dateng kula nggih to. Nggih, leres Mas Akbar. Panten pengkhianat kabeh tadi
kowe mbek dalange padha ae. Padha piye to? Lah kene lak ngene kok ya omong e. Sing mau karno kowe omong. Meneng. Ya ya ya. Sampeyan meneng? Sampeyan meneng? Ya. Ya kowe. Aku ya meneng. Lho lho. Kok iso padha-padha menenge. Lah sing tanggapan sapa kok iki? Heeh. Ya omong lho, Dok. Heeh. Ya maksudnya kan arek lara mati neh. Lah wis rasa nganggo ngono banter lho, Dok. Kaya Jen. Kontrae uteke sing dedel urung dikakno wis omong ae. Wis kuwi dikakno sih. Wis ana tulisane on aku anger ngekakno ngene iki bismillahirrahmanirrahim. Wis yo. Maten yo innalillahi. Kusuk kok e. Ya pancen kowe wong kusuk kok. Wong kusuk. Ya sing mau karena tak turuti dina iki. Karepmu pengen piye? Ora pengen. Aku menang dalang menang kowe sing ngomong. Oke, monggo aku persilakan untuk kamu. Wis. Cak iki guyu napa to, Dok? Lah delok dagelan kok ya pen. Iki ora guyu seneng kok modele kok. Napa to? Gila ketek roh aku. Sampeyan roh aku padha ngoco le ngilo. Ya ora batine ngono kok nek dagelan kaya bokong tok. Bokong piye to wong kene wujud manungsa ya. Ala lah iki lho bokong. Bokong piye? Ngono kok. Pipi. Wong ku ya normal lho, kabeh ya komplit. Ora iso. Ora iso piye to? Wong normal lho, para yoko-yoko nom-nom ganteng-ganteng. Mas Akbar kula nggih normal to kados anu. Ora. Wong nggih. Lho normal. Normal apa kurang teliti berarti? Kok iso kurang teliti? Wong ki umume ya, sirah, ya, gulu, ya, awak bangkean sikil. Iya to. Lah ki bar sirah kok bablas langsung awak gulumu lho ndi? Iki apa ki? Lho, gulu to? Gulu. Oh tak kira guru pingget ngono tok. Pinggeti mbok kira pupune bayi kok pingget ki omonganmu kok e. Niki nyuwun sewu, pepatah mengatakan nggih, tak kenal maka tak sayang. Leres. Menawi piyayi mriki masyarakat mriki dereng tepang kalih kula. Nggih. Nyuwun sewu kula tak nderek tetepangan rumiyin. Nggih, salam-salam riyin. Injih, Bapak Ibu sedaya masyarakat mriki ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Nyuwun sewu Bapak Ibu, mbak-mbaknya yang di sana, ibu-ibu yang di sana, cantik-cantik semua. Wedok. Iya ta wedok kok. Perkenalkan nama saya nggih menika Cak Dodok, kula mijil saking Bojonegoro. Nami asli kula nggih menika Aliando Alkantara. Potongane kaya bajangan. Aliando. Aliando ki anake Cina, duwe seleb telu paling gak. Oh, potongane ora. Anu sik to, aku ngomong Aliando buwe ngono. Wek. Wek. Ya wajar kok. Apa gila ngono kok e. Kula mijil saking tlatah Kalitidu Bojonegoro Bapak Ibu, menawi jenengan nate tindak dateng mriku dereng ngertos Pak Lurah Kalitidu nggih menika kula. Oh. Rakyate nggih Bu nggih. Sik sik sik. Piye lurahe? Ketibale. Kula rakyate. Oh rakyate. Kula sing ngeterke surat, surat nikah, surat undangan nggih kula. Alias ketibal. Wong ki mbok apa enake? Ya apa enake piye wong aku ya apa enake? Mama papa gua juga bilangin gua kayak Aliando. Iya mama papa rupanya kaya ndut ya dek uang ini mama papa yang dulu perainannya tuh ya aku kurang ganteng piye tuh lah kue lo siapa nyapa bis bodoh kenal kue kenal jadi siapa uang kok kepedean takoi yuk saya bapak ibu yang tengah jeng pun tepang kali masin niki dereng krungu jidokmu kue anu sing kono gak patek pro tuh sing pro sing di oh ibu-ibu mereka apal kabeh nak nyuwun sewu ibu-ibu mun tepang kali mas niki napa dereng lho krungu irungmu kowe kurang sing kenal kok kepedean sing kene ya ra patek bro lah sing pro sing ndi yoga-yoga lho apal kabeh karo yoga-yoga wis apal kowe piye to nyuwun sewu kadang-kadang sedaya yoga mriki sampun tepang kali mas niki napa dereng lho wis ndang go senar kendhat lho kowe ora sing kenal kowe sik to cangkeme nyapa? Masa belas mah? Belas. Lah ya. Wis cedhak ya. Hei, cedhak piye? Nek anu nek Mas Komet anu ndak kenal, nek Cito kenal. Kenal. Cito wis bongkok. Aja gething ae. Sing ngendak iki lho, sing sentimen karo kowe sing ngendak. Jane apa ora tak tokno lho kae. Sakno aku. Kaya aku ngomong to, nek golek sisian ki sing randok enom, golek sing wis ape semaput. Lah sing gelem 200 ya kuwi kok.
omonganmu gue mau lo dirasani ibu-ibu teng mriku piye dagelane sing putih sing kuning selemu kok kaya dagelan kok kene ya so, kaya Abakirun. Nah aku tindo kaya Abakirun. Masyaallah. Gue ya tindo lo Mas. Aku ya ya. Sing cilik nek kaya anu sijine kuwi ya. Kaya sapa e? Kaya kireke. Kok tak dilat kok nesu. Wong nesunan nyapa lo Mas e? Ya. Wae nek tepangan dhewe kono lo. Nggih. Kenalan. Tak kenal maka tak sampluk. Sayang kok sampluk. Sampluk. Sayang. Ayo Dan. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah sak upil rung suara gedhe. Gandem-gandem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pak Marwah napa nanggap pengajian ta Mas? Nggih, ya pengajian. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mat. Wek karo. Karo karo wek sapa? Wek Darmaji. Gak bener. Mosok gak bener tes. Iya. Sing bener as-salatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Walah gek nek anbiyae ya. Anbiyae mung karo pari. Anbiya. Oh. Sing sini meh sing bener. Tomet. Sing bener. Tomet. Iya iya. Lambene kaya nangka nila. Amma badu. Hei, piye kowe? Kaget aku. Soalnya ama batu. Katanya kalo Mas, aku timbang keliru. Kok iso mau jumok gurine tok ama batu ki piye to? Kok langsung doa lah itu. Ayo diteruske. Derek tetep pengen. Tetep pengen ki opo? Derek tetep pengen. Nah. Kula Komet Bapak Ibu. Nah. Kula Micil nggih saking Bojonegoro. Derek donga dumateng nganten kekalih nggih menika Mas lanang kalian Mbak Wedok. Aduh aduh. Halo menika kang. Aduh. Kowe iki lho ngerti tenan apa ora? Sing dadi nganten sapa? Wong ditekakne adoh-adoh kok ora ngerti. Lah nggih kudune kowe iki gapya semana srawung kali piyayi mriki. Lah kok malah ora ngerti? Sampeyan ngerti ta, Mas? Ya ngerti to nganten kakung Mas Anjar sing estri Mbak Puji. Lah ngono kok takon? Duh. Wong aku wong ora ngerti takoni. Duh. Aku ngendari. Lah kok nek sebagai kanca pasanganku, duetku yo ngomong se ngantene Mas iki. Aku wis omong. Ndi? Lah karo Mas iki Mas Akbar wau. Lah aku yo ora ngerti yo. Oh iya nyuwun sewu Mas Akbar. Nggih nggih nggih. Niki trek kuping randuk budek. Budek ora patek cetha. Aku yo doyan kuwi gudeg. Lho, budek kok gudeg iki kupingane panganan wae lho kowe iki kok e. Ayo terus ne. Derek dudu mugi-mugi pundi ta ngantene? Oh nika nggih. Oh nggih nggih. Sing dalu Mbak nganten nika gudung putih lah. Nika mudah-mudahan bahagia Mbak. Ki Mbah wedok iki. Ki Mbah dok lho kuwi. Wah, mripate tarkum gitu iki. Trakum tarkum. Tarkum iki. Nggih. Wong kae mbahe kok eta. Nggih. Mudah-mudahan cepat diberikan momongan utawi putra karena anak itu adalah penguat rumah tangga supaya hubungan dalam rumah tangga niku semakin kuat. Allahumma amin. Jenengan nak sing nuturi dalange ampun percaya. Lho ampun percaya piye lho dalange disepuh. Sampeyan umpama ndongakno nganten piye to? Ya mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Uripe tansah mulya. Ya. Enggal enggal gadah putra aja lali marang agama insyaallah uripe bakal tumata. Nah ya umpama kok trike amre rumah tangga kuwi ben ora gampang tukar padu nek awakmu. Oh, simpel Mas. Ya. Nuwun sewu. Iki kaki temanten kekali. Siti ae sing ringkes wae. Ringkes mawon, wonten tiga. Nah, kersane rumah tangga niku tetep adem ayam tentrem wonten tiga. Satu, ingkang nomor setunggal, menika temanten nek wis dadi omah-omah niku aja rebutan bener, ning kudu rebutan salah. Nah, iki apik iki nasihat. Gitu Mas. Leres. Dadi nek wis rebutan salah, orang ngarah sing nganten tukaran, misale sepurane iki aku sing salah. Aku Mas. Ora aku ya Dik sepurane tenan ya. Aku lho Mas. Wis tak undah. Tak bocok. Aku lho. Nganten kok pe baca-bacaan lho. Nek ngoten kan mboten ngarah tukaran nggih Mas. Leres Mas. Niku yang pertama. Heeh. Yang kedua, nyuwun sewu lho. Kene gak awakmu ora tak omongi. Ngono lho. Sing kedua kudu iso basa krama sing apik. Oh, kuwi penting ya Mas.
gitu mas ya. Leres. Orang arah jenenge tukar. Nyuwun sewu kah mas, kula badhe padon kalih panjenengan. Lho. Ya api itu karena ya kaya toprak mendi. Iya to. Piye nek kaya toprak nggih. Lah ya, ya ngono ki malho. Nyuwun sewu Kakang, kula badhe tukaran kalih panjenengan kok pilih panjenengan kersa badhe kula jak tukaran kula nyuwun sewu. Sangkem. Ngono modele. Iya. Nah, yang ketiga nih terakhir, yang penting tuh yang nomor tiga. Yo. Apa itu Mas Dodo? Temanten berdua harus selalu romantis. Oh. Harus punya panggilan sayang. Contone, aja kalah nyuwun sewu. Aja kalah kalih wong-wong jaman saiki, canom-nom, jono. Nyuwun sewu, tiyang nggen kula bakul es tebu lho, nek nyeluk anu bojone ki ayah. Heeh. Sing wedok bakul es tebu. Es tebu ayah. Heeh. Papi, mami. Lho, beda nek mbek aku karo bojoku. Pripun? Nek kula kan riyen nate mondok to. Nggih, nggih. Mas. Nek kula nyeluk anu apa? Bojo kula nyeluk kula niku Abi. Oh, mondok. Kulhu Allahu Ahad ora apal kok mondok. Kok ora apal piye to, Mas? Apal ya apal ya ngamuk. Bojo kula nyeluk kula Abi. Nggih. Aku nyeluk bojo kula. Kula nyanyene, Mas. Pripun? Trok trok trok, assalamualaikum. Bojoku tak celuk. Umi, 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 Umi. Kowe ngonyek wong cah tak wapuk tenan. Aku terus bayangno bojomu. Lah nyapa? Dasteran jebol kabeh kayak nyanyi. Umi. Umi kira dirubung laler. Potongane. Lho kan keluarga di dalam rumah ana wong sing ngerti. Tapi tenan aku kadang-kadang iri karo awakmu. Iya tau. Ya aku ki ben dina mulai nah aku kan bahagia piye lho. Mulai dari awal iki maratuaku wis ora patek setuju karo aku. Lah nyapa ora setuju? Piye to? Ora patek srek karo awakmu. Iya ngono ka lho. Lah kenapa? Aku jere kurang sugih. Padahal kowe ngerti dhewe. Iya. Melarat. Lho. Lah ya bener. Ya bener, bener to. Lah gitu Mas nggih. Ora sugih ki yo melarat kuwi. Tapi kan niatku tetep sugih to. Oh iya. Aku ki kurang saithik wis meh sugih. Tenan. Sugih kok ngerti kurang saithik lho kondi iki. Dilungkas ya tak jamin. Jamin sugih ya? Yo embu. Kok iso apa kuwi? Ngono kuwi. Lah nyapa? Nganten pertama wis dadi masalah. Lah masalah piye? Bojoku kae kan kulino turu karo ponakane. Iya. Ki malam pertama iki wayahe kowe ngerti dhewe to, malam pertama iki kanggone nganten wong loro. Iya ta. Lah kok ponakane melok. Turu sak kamar. Iya. Mbane melok turu sak kamar. Piye iki aku nek enek perlu aku ngono. Lah terus. Ya tak anteni ya jam 10 bering cek meliling ya. Ciris gerahe kok ora kaprah sumuk karepe. Iya. Tiba mbane iki. Bae iki. Wong tuwek kok renteng turu-turu ya ya. Ora pengertian belas. Ya wis, kok paling gak tengah rolas dan aku setengah rolas mendik-mendik. Lah kok yo urung turu. Moro tuwa. Iya, aku wis gak betah. Mbah, mboten sare to, Mbah? Aku pengen roh polamu le jeneng. Piye to ki aku ngono. Kok tak pidio aku. Ngantin kadangi wong tua kuwi mbalek nang wis nganten pertama anu hari nek gak salah wis ana nak rong wulan aku karo marotoken mambu mudin ta kaya yeah, yeah. Aku dijak Zahroh Wali jam 3 sore kae perjalanan sing ngintiri aku mandek le asar sik aku ya tak wacana alim-alim ngene kae iya to ben disenengi marotoken nggih nang musala adane le kowe kon ngaden karo marotowo iya aku mak pelas ngono lho iya aku ngarepe moro tua wes tak wanek-wanek no ben ketok alim iya tak akhirnya tak ada nih kok iya dan tenan iya tuh keliru kape malah keliru nih piye wes saking deredeku tuh Allahu Akbar Allahu Akbar iya aku tak liri moro tua yuk bangga karepe wah mantuku wes iso adan iya Allahu Akbar Allahu Akbar bangga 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 Shadu ala ila illallah wakbar duh lho piye ta leng aku ya ampun aku ngono kowe dilarang marah tua iya jane marah tua aja kon loroi ya nyapa tutuk ndasmu ae lho wong ngaten nang bulet ki lho nyapa lho lah saking ndredeke ya ndredeg tapi kan ya aja kleru kowe niki iki alhamdulillah dede ya dilodo padha seneng delok wayang iki sing sumpit bibit bibitane sopen iso neruske budaya ya cah cilik-cilik. Ah, betul. Heeh. Piye Lendo? Wis ngantuk durung?
ngene biar sampean gak ngantuk aku njaluk suaramu oleh pora juk suaramu lha gek rene pisan nek njaluk iki lho maksude njaluk iki mek swarane swarane iki muni ngono lho ha ya, coba nek om ngomong he kabeh jawab ho saged kok nek iso suarane buanter kompak entuk dhuwit 50.000 komet komet sing maringi ya wis gawe acara kowe kok sing bangkrut aku iki lho met sedekah piye sedekah kuwi iso kanggo tolak balak wong ki nek maringi sedekah rezekimu tambah lancar kados miline banyu dibadok dhewe ae ra enak kok geger wis sedekah hek ayo men ra ngantuk mesake ketul betul betul sing banter ya le nek he awakmu anak-anakku aku tak golek liyane oh ngono iya nek he kalian jawab ho ngono ya he ho sekali lagi kurang keras kurang kompak ayo sekali lagi he ho he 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 ho he ho I love you dot potongan ngene mbok go teko Madiun iki jenenge ha terima he kono nyari ho ya iso lha koyo apa iso jajal coba anak-anak ya yang lebih kompak daripada tak dede nggih kalau saya bilang he semuanya langsung kompak hu gitu ya yang kompak he ayo masamu gampang didik bocah cilik mbok kira gampang mau piye tetep kena iki ilmu lho potong anemu koyo ciduk jeding kok e mikir wala apa iya lho ngomong dik bocah kira gampang le iya iya bocah kira dididik kok cilik apik supaya gede jadi apik oh no tangga aku kira dididik apik kuliah lho maling berarti kebleset bleset kok terus sekali lagi adik-adik ya heee kali adik-adik yang keras ya coba heee lah ngono babar ketipuk babar ya tak nyawri tera nyawri di ora enek sing nyawri no lah iya ora ini lo masih gagah mundur hei wala nganggu ngene to lah nganggu ngono lah iya ayo ndang ayo hei ayo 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 jadi jane diwarai sapa to ya diwarai sapa bocah ya lagi cedhok saiki to mas le tulung lah le ya pakai kilo ada tagline melas pakai aku izin besing di kawile dan cara muni sepehir coba he gula cangkeme lah layak ini kok langsung sep menang lembok nenek no lainnya apa lagi akhirnya ra nyauri dah bukan ini maksudnya apa bukan menang silakan menang siapa lu aja nyauri ngono sudan tanganmu lo ngene ini mendidik anak-anak melatih untuk latihan sikat gigi ben jebol telae arek ngene sikat gigi ngene lho goblok nek ngene yo ngene kereketan aku ora nesu piye bocah kok nesu wong bate panganan he kok gak dinjo wis aku gak ngomong jajal wis jajal heeh dites nggih masamu ndidik bocah apa gak angel coba semuanya he ora enek. Ora enek sing gelem. Mas Dodok adep kono lho padahal. Padahal aku madhep rene lho. Nah. Coba kali ini. Roma iki Roma. Saya minta suaranya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Hi. Subhanallah. Coba paling gak seneng suara Roma. Gak seneng. Suara liyane. Ayo coba ya. Nanti kalau saya bilang hi ya dah ya suarane karwo karwo ndasmu sapa kuwi jarwo ya jar sapa le nduk jarwo ya aku karo kancane sing lemu kae jenenge sapa sapa lha ya sapa lho sing ra sapa nanti aku takok kuwi nduk lha ya nek jarwo sing lemu kae sapa mbuh sing iya bos sapa kuwi lha sing ra sapa kene takok kono kok kono malah takok mas sing bringose ya kuwi jarwo iya lha ya sing gudi kuwi sapa sing roh sapa aku gak roh piye toki kok ketang aku enek jarwo ki enek sapa ngro iya enek sapa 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 lho coba ya coba semuanya dijawab hei
Pak Haji, Pak Haji. Mohon maaf nih Pak Haji. Gimana Jarwo? Gak nyauri. Oh, angel tau didik bucah ki. Angel. Terus tau. Hei. Aku ramah marah lho. Ah, ora. Lho bucah kok mbak apusi. Lah aku ya ora dijawab kok. Pancen bocah ki penting, Mas. Mula ndongake karan Mas Nganten, Mbak Nganten, jee. Karena anak sekali lagi itu adalah penguat dalam rumah tangga. Betul. Ning nak wis dadi putra-putra ngeten iki, Le, gak boleh wani karo ibu. Ya, wong tua terutama ibu. Leres napa ngendikanipun Pak Mas Akbar niku, Pak? Pripun? Nggih, pancen penting seorang ibu karena memang obat aya. Jenenge ibu ki mengandung ya to. Ya nek lagune jaman kae. Lagune piye? Minta musiknya Mas, deng tang tang deng deng ala Timur Tengah. Oh. Iya ora? Deng tang tang deng deng tang. Kadro kadro. Kadro Hatro Timur Tengah. Terbang terbang terbang. Terbangan terbangan. Tang. Kuwi Mas cocok. Nek Timur Tengah iki. Musik Timur Tengah. Tangane ngene. Oh, ngene. Enak-enak cirine. Iya no. Oh iya iya. Ngene. Dadi wong kudu datang kene alah kaya penyanyi Timur Tengah kae. Oh, wis ketenger ya. Iya, ketara. Saka tangane teng ngerti umbahno ngene iki. Mrene lagune berbau-bau religi. Oh iya to. Alah kae ketara gerakane tangan kan mesti Timur Tengah kae. Ngono. Dadi wong iki ngerti. Masya kok dodan kono umpama kok sone rapati krungu kono lah. Kuwi cerewet mendayu mungkin ya kue saya rap bener rap bener biar dah ngecupru saya nyanyi ini lo kapan lo ini kayak pengertian dirimu gak ngene terus malah kayak wong stroke lo gue ngena ngene terus iya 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 ayo entah ayo Mas Sey yo salam ya salam ibu engkaulah manusia yang mulia derajatmu tiga tingkat dibanding ayah kau mengandung melahirkan lagi ora tahu lah ibu kok mengandung melahirkan melendi Menteri-menteri apaan nih kok? Lah nyatane ya blentah. Ibu itu tanggung jawabnya besar, Mas. Ah, ya bapak sing besar. Ora iso nyuwun sewu, kula nek mirsani ibu-ibu teng mriku seneng sangat kula. Betul. Kula seneng bapak-bapak lho. Ora iso nonton wayang tertib sekali lho ngantek betul. Gelar terpal opo-opo kuwi. Lho kuwi tuman bapak-bapak mencak-mencak, ya ora ya tertib, padha wae. Lho, tapi tetep dino iki apik ibu-ibu, Mas. Apik bapak-bapak, wis aja ngono lho, kepala rumah tangga iki bapak-bapak. Ya bab kepala rumah tangga. Iya. Saiki lho, kowe iso teko kene iso kita bagus nek gak gara-gara ibu-ibu apa iso? Lho, apa? Sing nyetrikano tambimu sapa? Lho, laundry blok. Laundry, oh duwe enek butuhan rapat enek. Oh, kemaki. Terus terus tenang kok kita. Laundry aku. Sik nyuwun sewu. Kowe nyuwun sewu tangi turu gedhak. Gedhak. Sing nyiapno kopi sapa nek ibu? Aku gawe dhewe. Badokan kopi banyu cetekno cetek kayak wedi ya ta pasir kok wedi gula pasir gula pasir terus kayak bubuk ya dadinya apa ngeten ibu-ibu lek nek pas gawe kopi dan nek sing masalah makananmu setiap hari sing maringi gawe panganan sapa nek ibu-ibu sah melarat ra pengalaman melarat piye lah aku panganan bendine deliver order kok apa-apa piye mangan diteri iki lho to apa jenenge deliver order piye deliver order cangkem desa kok sing diteri wi lho delivery order lah wi duvler kuwi delivery order heeh nyapa ibu-ibu sik nyuwun sewu nyuwun sewu terus sampean delok bapak-bapak jam 1 jam 2 awan nyapa kuwi ning jero warung pesen kopi sak gelas lho ngantek setengah dino lho lah terus hubungane apa lah dikongkon ngetro ngaji anak iku lho mesti ra ketang gelem lho wis ra ngerti kopi kurang teh mula ngopimu dolanmu sing ado maksudnya piye kuwi jenenge wong sing srawung iki ngono kuwi kok iso srawung rungokno jenenge kuwi ngopi termasuk jenenge wedang wedang iki ngawe kadang iso jagong wong lanang iki butuh jagong dadi ora kok karepe dhewe mergawe dhewe wedang dileng neng lepek lepek iki ndeleke neng epek-epek kowe tuman wong ngombe kopi kok disunggi penting blok kok ibu-ibu ya bapak-bapak ya penting wis bener dhewe kowe wis bener no saiki kowe tak takoki saiki tak jawab oke kowe saiki manggon endi neng panggung iya panggung iki panggung panggung nempel endi karpet
Lho piye to Pak anu Mas? Kok uwal? Lho lha iya. Karpet nempel nang ndi? Entrak. Lho entrak nempel apa? Wesi. Lho iya kok gak nek wesi nempel apa? Dicokot karpet. Wesi ku nempel nang apa? Ngisor lemah. Iya iya. Pinter bocah ki lho kowe timbang. Lah pinter ya karo kene rasa karo aku. Aja. Sing cek seger ya kowe kok. Apa tahun dilat kowe seger. Nempel lemah. Lemah sing gedhe dhewe iki jeneng apa? Sing bunder kowe. Bumi. Bumi ki wedok, ora ana sing jenenge pahmi. Bosok kowe. Tetep penting ibu-ibu, bumi dienggo gawe omah, didhai sak medina. Bumi. Wedok. Enek apa nih? Enek sumber daya alam, minyak bumi. Carane njupuk? Diburno. Sing duwe bur wong lanang. Monggo ibu-ibu aja ngebur piyambak. Stempet iso korat karet lho. Wong iki mikir ora kok. Apa ngomong apa nih? Apa-apa. Saiki nyuwun sewu. Sing meteng sangang ulan 10 tahun. Eh, 10 dino. 10 dino. Nyakit bae kok. 10 dino. Niku ibu-ibu, Mas. Iya, duwe anak ibu-ibu. Lah iya, lah sing setor material sapa? Kok ijagaket ibu-ibu ae? Apa plendi ngono dhewe? Ya ora iso. Kuwi nek gak aku oyong-oyong ya ora iso. Ya ora. Ora. Suwe aku wis. Ngamuk. Timbang udur-uduran mbek kowe alok nyeluk sindene kuwi. Moh, moh. Moh piye? Apa? Iki Mas Akbar nggo sinden ayu-ayu. Lah, bintang artise. Ah. Bintang tamune saking pundi Mas menika? Napa? Bintang tamune sindene saking pundi? Kediri. Kediri sampun kondang kaloka. Ah. Kowe mesti roh penyanyi sinden iki. Roh, roh. Ngerti. Ngerti sinden kene gak geblak-geblak cetakok. Wah, blak iki bejane sapa? Ya Siarno sing apik no. Lah, wilah. Niki pas anu Mas. Heeh. Niki kula mbeta rencang niki riyen bekase MC Orkes. Oh, mbeta rencang. Niki okay. Mas Komet niku riyen bekase MC Orkes. Gae. Oh, nggih. Lho wis to kowe tak umbul. Nggih, Mas. Lho. Oh, nggih. Riyen tapi arang payu, Mas. Ora apa-apa. Niki MC napa mon saged? Dibuktene nggih. Contone ya, nggih. Monggo dibuktene. Ayo nyelok sindene. Niken Salindri sindene. Bintang tamune Niken Salindri. Celuk yo. Celuk ya. Yo. Siaran. Iya ta. Kayak orkes-orkes ngono lho. Baik saudaraku. Jadi cah turung geblak-geblak iki kita. Malam yang sangat luar biasa. Duh, Pak. Gitu. Jas. Tak panggilin salah satu artis kodangnya Jawa Timur Indonesia. Iya. Yeah. Artis yang sudah tidak asing untuk ada semuanya. Ada siapa dia? Mas. Asli dari. Asli apa nih? Nah yang ngono kuwi jenenge MC nih guyune kedawan. MC ki sementing kata-kata nih guyune ki sithik wae, kaken. Sithik wae wong wis paham, ngono lho. Aja dawa-dawa. Baik saudaraku. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Hah. Ada siapa dia? Hah. Artis yang satu ini sudah tidak asing buat anda semuanya. Hah. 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 Ha. Pak Marwah nanggap wong abab apa bapak tok. Cire mau kaken. Lah ngono kuwi ya kesitien to, Mas. Ya, aja sithik-sithik gino to, Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Lah, iki lho. Angel jelasan iki Mas. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kodanya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis berparas cantik Indonesia. Mak gedan nyenggol tenan. Siar dhewe. Lah nyarung ngono wis kowe mek kok. Artis cantik berkepala naga. Lho, kok kepala naga ini bergasmu to, Pi? MC saiki nek gak lebay. Oh. Masa mun sirah kok bedo koyo gayor gong. Anu Mas, kok jelasne. Dadi, dadi ben penasaran. Ojo. Ngono lho, pemirsa yang jauh biar lho, sapa ta? Artis sok ndasi naga lho. Lah, yo yo yo. Artis cantik berkepala naga bersisi ula. Dan nalika semana? Nalika semana? Zaman dahulu. Zaman dahulu. Pernah menghibur bersama New Papala. Papala. Oh kak ki Papala. Oh Papala. Papala sing wis biyen. Ya. Ki sing ngarang-ngarang tanggapan. Yo, ada Diajeng Ni
penekanan. Oh ngono. Niken Salendri. Yo. Lele. Nangkap dhewe. Guyu nganti mripate ilang. Lah tere bocah sipit kok. Bocah sripit, sipit ta? Iya kok mripate ilang. Sipit kae mumi Cina, lha iki kok ireng. Gak guyon ya le ya. Alah gantenge. Pakmu le, darah pakmu le. Oh, darah pakmu. Iya, gak ganteng tapi kok. Kon nggo arep pakmu. Terus nang guyu enek langsung pipine dekok kabeh. Ya, monggo dieceng ayu. Yuk, Niken Salendri. Tenang tenang, yuk. Tenang. Hoi. Mas Akbar. Heeh. Cocok iki karo sampean. Kita gole-golekno lho sampean. Iya. Assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, Mas Dalan. Wilujeng dalu, Dik Sinden. Alhamdulillah, pripun kabare, Mas? Alhamdulillah, saya sehat. Alhamdulillah. Sampean kabare? Alhamdulillah, pangestune. Sehat selalu. Ini disapa dulu ada Mas Dodo. Nggih, nggih, nggih. Selamat malam, Mbak Nika. Selamat malam, Om Dodo. Lama enggak ketemu? Lama enggak kita ketemu, iya, ya. Kabarnya gimana sekarang? Kabarnya baik-baik aja. Oh, biar makin cantik sampean. Aduh, sampean juga makin ganteng. Aduh. Cium dulu dong. Nah. Oh, Pak Marwa matur nuwun. Ampun, kamu, gimana kok semakin gendut ini pasti makannya banyak ya? Tapi sama mama sih aku dibuatkan dedek terus. Oh, iya sapi. Ya. Maksudnya itu bubur itu loh, bubur. Oh, bubur. Iya. Tapi enggak apa-apa, yang penting sehat. Iya, alhamdulillah. Imut, imut, imut. Sedisun sih, cipika-cipiki. Turun Pak Marwa. Yang Mas Akbar mau, Mas? Oh, mau, mau, mau. Iya, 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 iya. Eh, diobrol, diobrol. Ah, wis ora roh vitamin aku. Lah sing ndang pengen sing ndang ya. Heh, kowe iki ana apa ta? Piye ta kowe? Lah napa? Yo, kowe ini. Kowe arek. Iya. Ya ngomong dhewe. Halam. Ya ampun Om Komen. Halo, Dede. Eh? Eh? Well, napa? Tuh. Kim sih? Lah piye ta mangan cethok kowe? Anu pripun? Pawartosipun rak nggih. Nama-nama. Nama-nama, nama katut dah. Dek Niken tadi iya, sampai sini jam berapa aku sih? Aku tadi kesini jam 8 sampai sini. Kehujanan enggak tadi? Oh, aku hujan tadi, kehujanan agak gerimis ya. Oh, tadi ini ya. Masih ada airnya. Iya, sama juga keringetan, aduh. Iya, maaf ya. Oh, wanginnya. Jaluk sakit. Resok-resok, gulik dewe. Kok mudik? Cetak, ngurusannya wong ayu kok. Piye? Rasa apa ora? Piye wangi ya, Mat ya? Lumayan. Nyae wangi. Mbak Niken malam iya, hari ini luar biasa ya. Malam hari ini luar biasa yang nonton full meskipun tadi agak gerimis hujan. Betul, betul sekali. Sekarang wuh, rame banget ya. Masih setia karena cinta dengan budaya terutama acara wayang. Apalagi ini anak kecil ini sing biasanya bubuk jam 9 jam 8 kini masih nunggu nih sampai jam 12 loh iki wah hebat sekali loh anak-anak. Cara ngono gak malam minggu ndek yo klimpruk tak ngadari kacah iki. Klimpruk kan mergo diseneni ambek ibune. Heeh, soalnya sekolah besok kan libur ya Le ya. Oh nggih. Kok iso libur? Kok iso libur iki lho? Piye to? Sesok ki minggu, Mas. Sesok ki minggu lah. Oh minggu to? Iya. Yo libur. Yo libur ya. Lah kok kira sesuk dina apa? Senen iki. Iki sekolahmu melok Irak to piye? Dina Senen iki.
Lho iki bukane Pak Guru to? Hah? Bukane Pak Guru. Betul sekali. Arang-arang menyang kok. Oh, begitu. Oh, Pak Guru, tapi kok guru apa ya? Kok gak memungkinkan ngono wae. Di sana beliau sebagai guru olahraga. Terutama olahraga voli. Beliau sering buat bal voli di Cemesin sering. Ayo kita olahraga voli. Ayo, caplok ndase ya. Mas Akbar juga ikut, Mas. Ayo. Ayo, Mas. Tiju. Mulai ya. Ndas, pakai ini. Kalau gitu kita itu aja main apa? Tenis meja. Oh, tenis. Tenis meja. Bisbal. Ayo, kelakon apa toh, Riri? Gak usah. Katanya Anda guru PJOK. Iya. Ya tapi terus ngono kuwi apa? Sodok. Bola sodok. Ngene lho, Mas. Sampean guyon ya guyon ning aja nganggo kekerasan. Iya toh? Kekerasan. Awake dhewe wong loro ki iso gantian sing penak ora kok terus nganggo tutu-tutukan kaya ngene ora pantes. Saru ya, Mas. Saru no. Ya sepurane. Iya no, dadi nganggo guyonan sing maton wae, awake dhewe sebagai tontonan ya dadi tuntunan. Ya. Ngono. Dadi aja nganggo kaya ngono kuwi. Oh, ndak balik ya sedek. Kayak ada Mas Komet. Ora kena ya Mas ya. Ya maaf lho. Ya maaf lho ya sepurane lho. Ora kena ngono kuwi ya. Ya aja nusu. Kok mbok woro kono nyapa? Kok mbok awarna kono? Men reuni ya. Reuni panir ya. Modelmu kayak bote nang rene. Kan mau lho jane. Iya. Alhamdulillah kita bisa ketemu lagi ya Om ini di acara pernikahannya. Betul. Pernikahan ini siapa? Mas Anjar kali Mbak Puji. Oh iya, didoakan semoga samawah mawadah warohmah. Amin. Cepat diberi momongan. Amin. Terus awet langgeng sampai amin. Akhir hayat yang memisahkan. Amin. Luar amin. Biasa. Mudah-mudahan rukun-rukun selalu. Ya. Amin. Ya, iki wis dongakno. Wis aku yo dongakno no. Kuwi dongak, dongane opo? Lah aku nak dongakno terus trik piye amre gak tukaran ki yo wajar ngaku wis duwe yo. Lah nek kono mau dongakno lho apa yo tau wong kono yo ora ngalami ya, Dek. Oh iya, ora. Iya. Wong e mbok sing logika. Iya, iya. Heeh. Dalange urung nikah kok. Ono telu amre rumah tangga ki iso mbangun bali wismo. KTP saya kan anu belum nikah. Lah iya. Lah iya berarti urung. Nek kawin wis. Loh, maksudnya kan, maksudnya anu lho, belum kawin. Nah, ngono lho, maksudnya kan nikah, statusnya nikah dan non nikah, ya toh. Aku maksudnya lelap mulu. Saya rada ndak cetong lho teman-teman. Maksudnya belum nikah karo sudah nih. Set, jelas kebleset. Ya, ben. Kleru. Omongku kleru. Keliru kok kleru. Lah yo. Keliru jenenge wong nyambut gawe. Omongan ada. Barak-barak. Omongan. Piye Mas Dok? Aja sekali-kali ngomong kawin yo. Oh, ngono. Ora entuk Mas ya, saru ya. Kawin ki urung enek adat istiadat sampean wis melakukan. Ho ho hi he. Wah. Pitik ye. Ngeten lho. Oke. Iki ana anu layang. Nggih. Okay. Dari Sokipul Gajah tuan rumah dibacakan ayo iki. Hah? Bacakan no. Sampeyan mboten saged, Mas. Lho ya ora, bukan tugasku. Heeh. Nggih. Nah niki lho, Dik Niken. Monggo sampean sing maca, Dik. Heeh. Oh nggih. Omer anduk pedhut. Ketra udan. Surat cindukuan. Alah undangane sapa kok surat cindukuan bareng. Gak tunggale to. Wapo dudu ki undangan kok. Ya kok apik. Kok sok surat cindukuan. Saking kagungan dalem Bapak Sumarwah sekeluarga nyuwun gending satu pedang kuning, dua selawat badar, tiga gubuk asmoro, empat serapat, lima langgam ali-ali. Wah, iso album. Ora apa-apa sing digawe. Sing digawe. Nggih, mboten apa-apaan Bapak Suwarwan. Alah. Sumarwana. Sumarwah. Ada. Sumarwah. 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 Suwarwah mah. Suwar. Baleni Dik. Sumarwah. Wah. Apa? Sumarwah. Gitu kleru pisan potong 75 kowe. Enggak. Ngebayaran garek samono dipotong samono. Ya iya. Eh tambel. Habis no. Ya iya. Ben prutul e. Mulai nyang. Napa riyen monggo Dik Niken dipilih. Heeh. Alus-alusan riyen mawon nggih Mas. Oke no. Alus-alusan. Apa? Glepung. Pelok 5.
alus-alusane tembange iki lho tembang. Oke. Damel bawa nggih? Nggih no ben dipamerne suarane Kak. Piye pelok pira? Pelok 5. Engko rantek. Duh. Hah? Kok iso rantek lho piye? Lah sisi-sisi no lho. Kuwi larase gamelan mah. Oh nggih. Suarane ape? Bejane sing duwe. Iya, Kang Mas. Sapa sik grupo kale? Awakmu. Lho, takono kene lho. Lho. Lah tak kira kowe sing mati vokal. Ora ngerti kok. Terus pundi? Bawa mawon nek mboten enten peragaan asmara niku ya wagu. Nggih no, harus divisualisasikan. Iya no, Da. Diajeng niken salindri. Ayo. Nggih, kacang Mas. Kelulu. Aku kacang Garuda. Kacang atom. Kacang Mas kok kacang Mas. Suara isa lega mega ngopo gak ngerti ta? Syukur mergo apa Mas? Mergo wis dahare mau sing rodok pedes ge Mas. Apa kuwi? Karene, rawone luar biasa. Sing masak kene iki wong 6. Sopo kuwi kaya piye to kaya roh lho Pak Sumarwa iki ngundang wong masak tok 6 sopo Gaminem karo Laminem ngawur iki ngawur omok daerah kene biasane ngono to nggih ta Bu leres kowe kok ngerti Mas piye to awake dhewe kowe ketoke omah Bojonegoro ning atine Sraman Mojo atiku nang kene wong kowe ngerti sing wong paling sregep ning kene sing sregep sapa wong kene Lamirah Sahisa, piring wis resik ketok nganggur disai nek. Kowe kok apal men to? Apal golek dhuwit to. Dilajengaken malih diajeng. Musra. Walasa. Lulululululululu piye ki among sira tatio pekel ora anakno tak genteni kok piye awakmu yo pengen yo tak yo jenenge ben adil kuwi yo pasangane dhewe-dhewe aku karo Dik Niken sampean tak gelena nyuwun sewu Bu Amit Bu lha kene kadung lha turu jumeneng sekedap nggih mboten apa-apa jumeneng mawon mboten apa-apa monggo Bu monggo Amit apik lagi malah luwes semlohae eh malah luwes semlohae apik apik malah luwes berbodi aku perasaan kok gak enak aku kiai lho Dok tak tambah satu sekat ora iso jenenge gak enak keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia no yo siji-siji kowe siji aku siji monggo Bu kula turu jumeneng heh mboten kersa setunggale jenengan iki sinten kok lungguh terus iki kok gak pegelen lha iki terus nangkap sendok lepok-lepok kok sendok lepok-lepok monggo anu jeneng nah niki lho tak goleno sing mantap jiwa ragamu wah iya masuk iki cara nggon ngono jackpot jackpot ae lho ha ndang ha lho tenan lagi ya ya
Kamu apa? Iki apa? Mbak, sampai nek ketingali gigu itu nih ya Mbak ya. Kok itu nih biar? Aku yang nek gagah wibawone. Serati ngeri Mbak. Nah. Lah, bojone sing ngendang kowe. Monggo balik malih mboten apa-apa. Monggo. Monggo. Gem, Mbak, ngriku Mbak, pinara. Pinara. Enggak pinara. Sing liyane. Sing tasik legan nggih. Heeh. Legan. Sik wis. Sopo ya iki? Tak golek dhewe to. Oh, tak monggo golek dhewe. Ayo Mbak, kene Mbak. Koso malah golek sing kono ki piye to? Kono aman ngono lho. Iki lho sinden ki enek sing legan setunggal. Iki lho sing nomor loro kok kene. Sing nomor kali. Desa. Walah, sing di. Ya monggo, anu ngadeg Mbak, nyuwun. Iki nggih. Mbak Sinta. Dek. Ngadeg. Oke. Wala ki wanting mati. Eh? Wanting no. Ending piye to? Tipis. Monggo dia, Jeng. Iki lo jeleti anu dijemput pakai tangan. Gak kulino ya. Gak kulino piye? Ya kan kemesraan ngono loh. Oh iya. Monggo, Mbak. Sik ta iki enek bojone Tora kok. Eh, enten iki. Balik mau, balik. Nggih. Sik toh nyowo. Wis enek sing bedhug kowe diantem bedhug sak gong cinone lho. Lah nggih. Pon mboten. Mas Akbar kok nggowo kok sing wis bergandeng. Lah iya. Lah aku sik gorong enek lho. Lah iki ya wis arek iki. Aku sik jomblo lho. Oh, iki. Ah. Ayo deh, sini deh. Nah, iki cara mono cawe dono sing urung Jawa. Nah, nek iki aman ngono. Wis tak pelajaran. Ha iki lho, digowo malah dipliliki sing demung. Bongko kowe. Modar kowe. Kok bali mati. Sing demung, sing modar. Ngatek kok, Bro. Ngatek kok, kasih kok. Ngatek, Mas. Pun bali mawon, pun Mas. Pun gak usah digede-gedene, Mas. Ora sing ngatek, Mas. Ngatek kok, Bro. Wis sing gowo, Mas. Eh, Mas ki opo to, Mas? Langsung, Mas. Piye to kok beres bongko no kancan kok. Eh ndang terusno Mas. Ya wis kowe tak gene. Wah aku gak adil Mas rapopo. Alah engko. Ora wis. Gung nesu. Ora. Gak apa-apa. Ora apa-apa. Saman gelem ya mbek aku. Heeh, goblok ya ora seneng mbek aku. Ya piye kok. Tenan. Ya sok tenan to kok. Saman cinta mbek aku. Cinta no. Pele kok gak iki. Lha ya. Kono gak i. Mat, piye to? Wong lanange kala rupa meneng dupa. Dupa. Eh, piye? Kowe kudu kendel wibowo. Yo. Tunjukkan kelakianmu. Hmm. Kendel, Mat. Yo. Piye iki? Yo tur maju. Ala lu. So. Monggo Pak Ding, gak ngerti ketek. Tumbas keng pundi wau? Oh, niki wau teng pasar. Niki jenis napa to? Niki jenis pobie. Gak persilangan. Ngene, aku ditrik. Ben kowe ra dianggep ketek, tangane cekline. Gue tuh nyenek nonek kayak ketek nih. Ben raiso, gue kayak iso kita kali wes dan cekli. Ini. Oke. Ayo. Raiso ketek-ketek anta. Eh, wes. Bar mampu basin meletos iki jan. Wes. Wes tak ngetak gulir nih pasar Joso. Kuwi apa? Wangi barang nunggu ya. Gue raimban. Oso. Orang-orang saya kira sudah ya, mampet sing penak wes. Lanjut. Oke, nih saya. Gandeng, Mbak. Pak pantes ya, ini ki ya. Kayak Dewi ambek apa? Dewi Sri Kandi, sing lanang Sri Bombok, berarti pantes. Rapa apa? Sri Bombok ngendek. Ma
Negara Kicodo Patilan Pesti. Ken Mbak Niken. Nggih Kang Mas. Badhe teng pundi? Niki badhe nganu nyangkeng kiri eteng anu teng pasar. Oh. Cek gua kiri. Nggih. Mbok asu lah Mas. Tuwek. Wis tuwek ya asu. Makasih lho, Dik. Sama-sama loh. Oh, kene wong tuwek ndo asu. Ngadepi wong wedok iku dualus ora kena kekasaran. Gak, aku elek-elek entah nak sopan aku iki. Kalajengaken mele dirjeng. Iya. Endi ene kalajengking? Eh, kalajengaken. Iyalah tadi. Kalajengking ngentup bathukmu kuwi. Sinep tokangku. Waso. Oke. Didawahne napa, Dik? Lewong nggih, Mas. Oke. Ya, Eko. Yuk, lewong. Oh!
Ken duduk dulu nanti lagi. Siap. Yo, nanti lagi. Benar. Lanjut Mbak Sri Wahyu nih pesek. Nah, siden-siden tanjake. Monggo, Mas. Yuk, jemenang di spoti. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Oke. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu. Heeh. Iki disapa dulu no, ada dua cowok ganteng kok. Selamat malam Mas. Asine apa nyapa kono orang itu kene aku ngerti. Selamat malam Derek Tepang kula Sri. Sri sinten? Sri Pesek Derek Tepang nggih Mas. Nggih. Aku yo Udo. Nggih, Udo. Udo Pesek. Udo. Udo Pesek. Kula blek. Apa kuwi? Blek petek. Nggih, blek petek. Blek petek gitu. Heeh. Kan nembang napa Mas Akbar? Iki milih. Heeh, ana pedang kuning, salat badar, gubuk asmara. Langga male ali engko selamat mengko. Ali-ali mawon nggih, Mas. Ali-ali oke. Okay. Slendro. Enggak mas. Enggak mundak-mundak mbok ake-ake. Mboten gajah. Gajah ali-ali. Lah nek ali-ali pantes kan kuwi wedok. Nuwun sewu Mbak Sri. Di dalem saking pundi panjenengan? Kula saking Bagor Nganjuk. Wo, Bagor mriki. Nggih, cerak mriku mawon. Mau diliwati awake dhewe, Mat. Nggih. Sing ndi to? Bagor Tangerang. Niko Bogor. Bogor. Oh iya. Lewati mriko jenengan? Nggih, kula wau medal Bagor. Oh. Nggih. Nggih. Kowe mah ngerti to dalane Bogor? Oh, ya ora neturu aku. Kakek turu kok. Turu kok bangga. Monggo diajak. Yuk ali-ali langsung bae. Oke. Heeh. Buka celuk. Ya yuk. Heeh, Mbak Sri. Langsung. Heeh. Ngagem ali-aliku. Unjuk dumateng Bapak Sumarwah sekeluarga. Mugi-mugi saged dados jampi saya. Oke, ngali-ali. Ya. Lamun embane selaka emane. Amung mangsa tenang. Oh,
kasih. Iya, Mas. Dilanjut iki, Dek Beatrisa, Dek Sinta, Mbak Enggar jumeneng bareng. Oke, okay, yo. Heeh, bacake ya. Seperti Mas, yuk. Yo. Oke. Okay. Ho. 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 Ditoto barisane, ditoto barisane Mas Komet. Langsung telung onduk. Heeh. Emet di siapa, Met? Heeh. Sugu. Wah, nggih. Heeh. Nah, sebanyak barisan dulu kan. Ya mau ngapa ta, Mas? Apa lho? Mosok gak cedhot ta? Ora cedhot. Hormat, gerak. Hormat, hormat. Wah, tegak, gerak. Ah, iki apik iki. Berhitung. Mulai. Set. Sat, set, sat, set. Mulai baru satu. Oh, ya, berhitung. Mulai. Satu, dua, tiga, empat. Cuma empat ini. Ya. Laporan yang saya terima enam. Lulus. Mana yang dua? Yang dua digodok, Pak. Masih digodok. Gembili ya. Masnya digodok untuk suaranya biar lebih bagus. Oh, iya. Tolong tiga ini. Yang satu, siapa namanya? Saya tidak tahu, Pak. Coba, hadap, kiri, gerak. Iki dalam, iki dalam, iki dalam. Teruwa kita tak gaduh. Coba, ditanya. Kalau tadi sudah ada dua gending, kali ini lagu untuk para kaula muda. Iya, Pak. Tanya, satu-satu. Saya tanya pakai lagu boleh, Pak? Boleh. Kendangnya, Mas. Oh, kendangnya. Tapi betul lah, Pak. Kok betul dia? Mas Teh diiringi. Oh, ini kendangnya iringnya, Mas. Loh, ora Mas Teh kendangnya jupuk. Terus? Didol. Pakai lagu ya, dia ya. Yang ini siapa namanya? Alah. Nama saya Patricia. Piye, piye, piye. Kok nadane diatur sing apik. Nadamu lho. Pedotane ndak puwen. Aku dhewe ya elek ngono maksude. Lah engko ya tolong kok. Mas saya. Kono lho ora kompak. Kowe ketok kompak iki piye? Kono muni, ayo Mas, ngono lagi. Ayo Mas, kena. Aduh, tak tuh. Entar tuh. Asik, tak tuh. Entar asik. Ayo karo gerak, ayo. Keras, keras, keras. Ayo, tuh. Yang gerubah ya lali omongi. Ayo sapiro timpune delok ayo. Ayo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Adik Patris. Adik Adik Gabris. Wah, siapa Pak? Kok iso Gabris iki? Patris. Patris. Lanjut, Mas. Ayo. Kalau yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Eh, bayi. Kowe ngene lho, umpama kowe iki lho nak takok sing apik to, Dot. Kendange iki disesuaikno kendang aimu. Dalam Mas, sabira Mas. Kalem Mas. Yang ini. Celoko celok. Lah nek kowe iso gak takok dhewe. Tak tak contoni. Ya enggak. Umpama aku dadi kene, kowe sing takok. Yang ini ngene ta. Yang ini. Siapa namanya? Nama saya Sulastri. Krungu badanan. Ha, krungu. Kok iso wosro men ta ya. Sing tengah baleni. Ya. Irama, irama. Yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Ya, penak iki. Ayo, sijine kowe mati sijine yo. Kalau ini siapa namanya? Nama saya Angger. Bisa Angger. Rumah saya kok kebelet dadak. Kita drone-nya tak pone kita.
Iki salah damontar. Apa? Gase mangkring. Sret. Nek ora masalah. Ora masalah. Apa sih artis Banada? Iya angel lho. Upama anak muda iki, Mas. Yo, nek anak muda, mau lagu sing cocok apa musik? Mau musik apa? Yo. Apa? Yo. Wis iki cocokan sik to. Ngawur. Sampeyan. C. Wah. Oke. Tak tulung. Iya. Kok malah berang? Sik tak ngepaso cangkemku ning kono. Lagune apa to? Anu Medhir Nyawi. Ah, cocok. Kok gong kukut-kukut to lagu iki. Gandul iki, Mas. Sabar wis ditutup iki. Kulina wae. Ora kulina aku ndelok berita ning TV-TV iki lho. Betul. Gong Doli nggon kuwi bakal odol karo Oli. Disingkat. Doli. Jek. Ah, jasa suarane iki. Wah, yen. Yen. Iyan aku kangen. Oke, matane kondisikan matane melek. Meresapi. Oh, ya dok meres wedhus no. Mesti menikmati. Oh, iya. Kangen karo sliramu. Cuknan gitu. Cacik ciri. Terus ya, piye? Siapa namanya? Kok balik? Tak sawang-sawang. Foto mune jampeju. Apa setruk punya ini? Ya, laju jangan. Masalah. Apa meneman tatah kena kidunan lho. Kok se aku kok acu. Sing apik to, Mas? Hei, Perdana Menteri kura-kura. Apa? Woi. Tenanan. Kekasaran dalam dipersani para pamirsa. Pirsane aja ngising-ngisini. Lah. Ya melok ae. Ora melok piye tanggapane? Lah ya. Tak elos-elos. Elos fotomu ning dompetku. Iya. Terus apa kowe ra krasa? Wis apa? Tulung dipun napura napa ingkang dados dosa-dosanipun. Aduh, Bu Pantal, kowe iki nyerangmu ngene terus. Ya kowe berangkat mayit to piye? Terminal Madiun Ngawi nggih, Mas. Tanjane ya. Oke, musik yo dados. Geser ke kanan, geser. Ya. Diatur gerakane, Mas Komentar. Oke, siap. Siap, oke. Sing nganggo niku apa nggih? Piye? Pergoe. Oke, no. Gendut, magendut, gendut. Ala ngono kuwi to. Ini cacile-cile iki lho. Ora apa-apa, ndek yo seneng. Yo. Ya wis gak apa. Yo, Terminal Madiun Ngawi, dadake yo. Kasih musik biar hebat, yo. Le. Gua tutup ya. Mas Rono, yo Rese, yo. Asik. Pindah Rono, yo. Hey. Iya ya, terlewat. Cili. Aku pengen roh loh sana. Janji karo aku nanging nyatane kowe iki kareni
Terakhir Dik Niken Salindri lagi. Nah, oke okay. Ya. Cocok. Iki lagu terbaru Gemati. Oh, Gemati. Oke. Okay. Sak tepi-tepi saking Kediri nggih. Tak kei tugas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dik Niken. Oh, ngoten. Oke, okay. Iki anu matematika. Tugase sampean berdua ben kaya apa ya? Flash mob. Nyekel kayaan loro iki situ. Wah. Jadi peraga. Apa ki jenenge? Kayak penari latar. Latar guritan apa? Heeh, penari latar. Kok nek lagune wah di obake sing kompak. Oh nggih. Aku tau ngerti ngene iki. Apa to? Kuwi anak jembatan Selamat Datang. Dilungguh karo nek kelingene lho. Nek kowe pantes ga aku suwaro. Ya apa? Lah iki ngene kuwi tok seneni makku aku. Walah. Serius. Wis gak disayangi. Wah, iki sidok gak sidok runtah to, Dik. Wah, runtah. Heeh. Mau pesen jelas sing anyar. Heeh. Sing malah ngekek gaweane. Lah iki pripun Mas Akbar? Lho, aku ning tengah. Lho. Nah, aku ning kelal kene. Lho, dalang iki yo nridis keto iki. Sik to, iki piye to? Wis. Ayo Dik Niken jumeneng. Wah, heeh. Sampeyan jane ampun sak jumeneng kok, Mas. Lah iki lho, kulotku ngatek ketok iki lho. Heeh. Mas. Ya. Mboten sak jumeneng sampeyan jane. Lah nyapa? Iki kegantenganku yo kalah lah ngene. Walah. Le dalange genteni le tak tambahi le. Gemati nggih. Nggih. Wah, iki total gerakan sing kompak. Yo, lanjut. Heeh. Karena aku tuh ramai nambah jari ya, sok. Jari saya bener kok malah. Oh, ini ya. Pulangnya tentak. Ya, ya anu no, explore gerak sendiri. Tentak, wes cair nih. Mencair. Cair. Ini ya, jenak korak. Eh, aja banter-banter iki kok cek diku nyambut gawe kok buat terus cuweklek kok torek. Yuk. Heeh. Asik. Eh, di padane. Kabur ngono. Eling nalika weruh sliramu. Kusuma ayu pucak anatiku.
manis lamon katulu merati kemati marang aku ingsun kang mas hukung imbangi lambaranku ya. Lakurana ya nderin iki sajroning ati lenjane tresno nadyan saiki pantenu wis beda. Rampang mojo bergoyang Asta Brata kok malah sing nyekel cah cilik beda seneng-seneng ya. Oke ngono lho le hop eling nalika waro sirangmu kusuma ayu pujaan hatiku antang manis lamun katulu marati kemati marang aku Kugo sing dupa kumelun suwampluk jajal dilu mas
Mangsa aku kok. Sampun Mas. Sampun nggih, terima kasih Deniken. Oke, Mas. Matur nuwun Mas nggih. Aja mbok dol ngobrol. Mas Komet, Mas Dodok. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang bakun donga napa tumrap keluarga besar Bapak Sumarlah, monggo. Nggih, mugi-mugi teman-teman kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saada saomah mboten ngarah pisah kagem Pak Sumarwah, kakan-kakan lan nenek-nenek. Nggih. Kagem ingkang mugati Bapak Sumarwah, mugi-mugi sabadan acara menika paringi lancar rezekinipun. Amin. Paring kesehatan, keselamatan tepiki saking sambigawa Allahumma. Amin. Kagem sedaya masyarakat mriki Mas Komet. Sing penting padha sehat. Guyub rukun. Guyub rukun ayem tentrem. Amin. Nggih, nggih. Monggo. Oke, tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas ya. Amin. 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 Ya. Slendro-slendro ya. Ya. Nutuke lakon mengko mundak dadi tukang ingkang sinuwun. Ayo mak tak dereke. Gandanya sekar gadung.